Meroreh mangus wamyu ambrengeng keti karunan kasubur Jirenggeng tumingan dendeng sanggup seliring malih 6 apa ya Ndara? Heeh. Pripun Ndara? Bagong Malang kerek tanpa tata krama. Kula mireng nek kula lajeng dadake tumbal. Nuwun sewu. Carane cacing kepidak penungsa ngrasake ora ngrasake lara ning butuh bales karo sing medah. Ana sampean mriki ajeng jagal kula ajeng mang dadake tumbal. Nuwun sewu napa ora nek wong liya to, Den? Kula niki pun kelara-lara. Urip kula niki pun sarwa gratis. Anak bojo kula butuh mangan. Bendina menjakake kula lan nek kula ninggal anak bojo kula sing ngopeni sinten? Manutuh. Luwih becik aku ngiklasake kowe ilang-ilangan nduk siji tinembang Kakang Mbok Ayuwara Drupadi ora bali nyanugara Amarta. Gedene Koko Prabu Puntadewa ora nganti setunggal warsa bakal tilar donya. Ora asik aku. Mbok sabar ki mbok aja ngoten. Durna niku mboten samang percaya. Durna niku mung tukang ngapusi, tukang icok-icok kok sampean kaya ngoten niku. Wah, Bagong ora manut aita. Mlayu to mlayu mlayu to Wah! Wes TKT neh nyelametke anak bojo, nyelametke awakku dhewe. Wes ora mikir apa-apa, butuhe slamet. Urip ya urip, modar ya modar, ora urusan aku. Wah. Adem ora sebane ana banyu. Waduh. Wah, selamat tinggal Petra. Wis gelem wae. Aku ora kene lho. Lho wae gedene nang. Wae danane. Wae iki ora gagece kaseket aku nglangi kae eneng lemah sithik-sithik kae ra. Paman Padarya Suman wonten timbalan nggih. Jeneng atos purangken kula matur kula wau. Malam boten pangling menika bisawanipun Kadang Kuling Jodipati inggih nunggul pawenang. Mereka pun Werkudara Paman Padarya Sengkuni. Lah dalah nggih kula nuwun sewu. Menika kados pundi kemawon menika peranganipun para Pandhawa menika ugi kadang paduka. Mila Purbawasi wonten ngasta paduka kula aturi andangu sartanipun amiji dhumateng pisanipun Bratasena menika ngger anak Prabu Pawan Sengkuni Lenggah ingkang prayogi meninggih sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing kepatihan dinten sakmenika ngger anak Prabu kadangipun Kakang ing Jodipati Dimas Werkudara Dimas Bratasena sabisawanipun Kakang aturake pambagya raharja sartane padha raharja sak praptamu Werkudara. Wah. Duryudana kakangku ya. Bageke kelawan aku dangu kelawan sowanku. Selamat aku ning negara Ngastina dina iki. Ora mage halangan apa-apa atur sangka rubeda. Ora aku ngaturake basaku tanpa nono Duryudana kakangku. Iya Ger, siade ngaturake bekti kelawan pun Kakang wis tak tampa. Ora pangestunipun Kakang tanpa nono. Iya. Duryudana kakangku tak tampa. Dayanono kasantosan lahir batine Werkudara. Werkudara. Iki kaya Durna bapakku. Oh iya ya Nger, iki bapakmu saka 5.
Iki turna bapakmu ngger po aku kangen karo kowe ora suwe-suwe ora sowan ning Sukalima kepiye kabarmu? Kangen ya. Pamujimu slamet. Ora ana alangan apa-apa. Oh ya syukur. Alhamdulillah. Ya. Aku ngaturake basaku tampanan. Tak tampa lan pengesure bapakmu tampanan ngger. Ya. Tak gegem dadake jimat paribe. Anak Mas Bratasena wilujeng Sengguni bapakku ya slamet. Begiku katur inggih kula tampi dawah sami-sami. Kadangipun Kakang Werkudara padha raja sak prabdamu. Karno Basusena kakangku slamet basaku tampanono. Yo. Siadhe ngaturake bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa Yayi Werkudara. Iya. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara Duryudana kakangku ora kepiye. Sawise Siadi sowan kabiyantur marang sanipun Kakang, gawe kaget penggalipun Kakang. Sowanira tanpa tirimbalan ana Praja Ngastina. Ana wigati apa? Wah. Sepisan aku ngaturake sembahku Tampanono. Ya. Ndak tampa ora lepasipun Kakang Tampanono. Ya. Ndungka pangka loro. Jaluk pangapura sadurunge sowanku iki ora mbutuhake karo Duryudana kakangku. Nanging sowanku iki mbutuhake kelawan Durna bapakku. Ya pancen mergo mung Durna bapakku sing iso merdekake sartane sing bisa ngetikake babagan sing tak pengene sartane bakal tak takokake. Mula sing gedhe pangapuramu Duryudana kakangku sowanku ora mbutuhake karo kowe. Nek aku pengen sak pejagung karo Durna bapakku. Jagat Dewa Baloro. Bapak Durna Wonten timbalan nger. Werkudara mboten betahaken kalih ingkang putrapun Duryudana. Nanging kalih sinten? Werkudara sawanten kalih Ngastina menika betahaken kelawan sing andika Bapak Durna Sukalima. Mila saking panten Bapak Durna kula aturi majeng. Kula aturi majeng sapejagong lan pun Bratasena. Oh lah dalah, Bratasena kowe mbutuhke karo aku. Durna bapakku ya. Kula nuwun sewu nggih Anak Prabu. Kepareng kula nedya majeng pisowan kula ngungkuraken paduka Prabu Durdana. Kasumagaken Bapak Durna. Durna panalinganira lumajaring ratri. Lenenggak sangganira kapisanan. Aneng merang Brantayuda Werkudara Durna bapakku apa? Apa bener kowe mbutuhke karo aku? Ya pancen iya. Lole kandang blekuduk manyar-manyar sumorante hawala gamana kula gapret kanten pututing selikur. Werkudara Durna bapakku piye? Lah kok kaya dene kejugurukan Wukir Sari merga kowe wis suwe ora sowan ning negara Ngastina. Kowe wis suwe ora sowan marang saning bapakmu ning pertapan Sukalima. Ya merga pancen kowe kabeh wis mukti. Ngilmune Durna bapakmu kabeh wis mbok gawa, kabeh guna kesantikan. Guna kaprawiran Aji Jaya Kawijayan wis mbok gawa kabeh. Bareng kowe wis entuk kabeh tumuli kowe lali karo Durna bapakku. Karo Durna bapakmu tumuli saiki kowe sowan ning Ngastina kowe mbutuhke kelawan aku. Wikatine apa ngger Bratasena? Wikatine apa? Ora aku arep njaluk ngilmu kasampurnan guna kasantikan sartane pengasihan guna kanuragan laksan lan sak piturute. Nanging aku mung butuh takon karo Durna bapakku. Kowe arep takon apa? Kowe arep takon ngilmu sastra cetha pangerwating diu. Kowe arep takon unen-unen sing pancen kuwi migunani tumraping uripmu. Ya ngono apa piye? Babar pisan ora. Ning arep takon apa ngger Werkudara? Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Kahanan negara Ngamarta dintrim. Kahanane Puntadewa kakangku dintrim. Puntadewa kakangku Sungkawa. Sebabe kepiye kok Anak Prabu Puntadewa Sungkawa sartane kahanan negara Ngamarta dintrim? Sing disebabake
wis ana 3 sasi iki garwane barep kakangku ya kuwi Mbak Yu Drupadi ilang. Malah Puntadewa kakangku bingung kudu kepiye mergo kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Mbak Yu Drupadi. Apa ora ngrawuhake Brahmana Sewu Sugata kinarya goleki sartane ngupadi dununging Mbak Yu Drupadi? Wis ngrawuhake wis ora kurang-kurang kure Puntadewa kakangku golek srana nanging ora ana siji wae sing bisa nemokake dununge Mbak Yu Drupadi. Mula Kang Saka kuwi gandeng wis cundhel penggalih Werkudara. Gandeng wis bingung Pandhawa kudu kepiye. Wah, Dura bapakku. Gandeng ning negara Ngastina kuwi duwe pendhita sing kondhang monyor-monyor. Sing kondhang limpat kawruhe buntas pangertene. Ora lek kejaba ya ming Durna bapakku. Wah, aku njaluk tulung. Golek ana ngendi durunge Drupadi Mbak Yuku. Durna bapakku. Wah, lole kandang plekuduk manyar-manyar somorante hawala. Boleh dalah. Ya Werkudara nek pancen kowe pengen ngerteni durunge Mbak Yu Drupadi. Bapakmu sago goleki, bapakmu sago ngupadi. Iya. Ning aku njaluk wektu ora ketan 3 kedhepek meninggal. Aku tak topo dhisik Werkudara. Wah. Nek ngendi elehmu bakal nggonmu topo? Ora ado-ado, ora tekan kono-kono, ora ning tengah alas, ora ning jero banyu, ora ning tengah kali. Bapakmu ngarep topo ning kedaton negara Ngastina iki wae, Werkudara. Wah, nek ngono ya tak sumanggake. Aku njaluk wektu nek ketan mung 3 kedhepek meninggal. Yo, Dura bapakku tak sumanggake. Ana wong topo kok ora pale kaya gur ngawur wesi ya wesi ya piye. Jeneng wesi iki ya wesi tutuke bathukmu atos. Oh, lole Werkudara. Dura bapakku apa? Jroning bapakmu nglakoni tapa sedhela ana iki mau. Bapakmu entuk sasmita saka ngersaning para Jawata. Durung nganti sukmaku. Tekan ana ngalam Kayiwangan Suralaya kana, ana ing Kayiwangan bapakmu wis dicegat dening dewa loro cacahe. Dewane loro, widodarine 3. Sing siji wis tuwek. Gombyar, tak takoni Randra. Senengane kok sok kaya ngono kuwi ra. Dewa kuwi mau paring sasmita karo aku, paring dawuh lawan aku. Mbak Yu Drupadi kuwi isih urip, pancen Mbak Yu Drupadi kuwi urung mati. Mbak Yu Drupadi kuwi isih urip, nanging supaya iso dadi srana munculing Mbak Yu Drupadi ning negara Ngamarta, kudu ana tumbale Werkudara. Ngendika tumbale apa aku sing sagu golek? Butuh kebu sapi pira, butuh wedhus pira aku sing bakal sagu kayake. Ora kok wujuding kewan, ora kok wujuding sato kewan, ning tumbal iki mau wujuding menungsa. Wah. Paringa dawuh. Aku kudu mateni wong pira supaya dadi srana baline Mbak Yuku Drupadi. Alwong ikhlasake wong liya tinimbang Puntadewa kakangku ora bisa ketemu kelawan kegondelane ngatine ya kuwi Mbak Yuku Drupadi. Werkudara, ana dawuhmu apa? iki pancen kudu gage diupadi. Mbak Yu Drupadi pancen kudu gage digoleki ana ngendi durunge. Ya, sebab dewa uga paring sasmita kelawan bapakmu. Yen to ngasih anak Prabu Puntadewa koncatan Mbak Yu Drupadi, mongko ora gage enggal diupadi. Iki mengko Puntadewa kakangmu ora nganti sak warsa, ora nganti setahun merga Puntadewa kakangmu ditinggal dening Mbak Yu Drupadi. Anak Prabu Puntadewa bakal koncatan nyawane, bakal sirna margalayu, bakal tilar donya Werkudara. Durna bapakku kok kowe malah ngendika kaya ngono.
Nek ngono pancen aku kudu gage-gage Bupati ana ngendi duwe Mbak Yu kudu Bupati. Ya pancen kudu gage ngono. Marata gage kowe kudu utawa kudu mbudidaya saran sranane utawa tumbal supaya Mbak Yu Muwara Drupadi iso bali menyang negara Ngamarta. Gage paringa dawuh. Gage paringa dawuh ku sapa sing kudu tak pateni? Para Jawata sasmitake karo kelawan aku, paring sasmita kelawan aku. Wong sing bakal dadi tumbal iki mau ora kok wujuding satriya, ora kok wujuding nalendra, ora kok wujuding pendhita. Ning iki mau mung wujuding kawula cilik. Ketika kawula ngendi sing kudu tak pateni? Kuandane tak dadake tumbal. Ora Karang Pradusunan ngendi? Ora ado-ado. Lanjut sapa? Werkudara. Kepiye? Aku tak omong ning kowe aja kaget, kowe aja kaget. Kaget sebabe. Iki ora liya kejaba tumbal sing diwenekke Sasmita kelawan Durna bapakmu. Ora liya kejaba sing kudu ditatekake tumbal ditake syarat serana supaya Mbak Yu Muwara Drupadi kuwi ora liya kejaba ya mung abdimu dhewe. Anake Ragil Semalya kuwi si Bagong Werkudara. Kena ngopo kudu Bagong? Kena ngopo kudu Bagong sing diklasake patine? Kena ngopo kudu Bagong sing dienggo tumbal? Werkudara. Durna bapakku piye? Pilih ndi? Pilih kowe kelangan Bagong apa pilih kowe kelangan kakangmu? Mergo nek kowe ora milih salah sijine, kowe bakal kelangan loro-lorone. Ya kuwi Puntadewa kakangmu lan Pandhawa bakal ora duweni daya. Nek Pandhawa ora duweni daya, wong sing ora seneng kelawan para Pandhawa angel mijet mau ngrati suwe banyu sinaring. Yen tak arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Jur aku kudu kepiye? Aku ra iso yen to kudu Bagong sing didadekake tumbal. Werkudara kowe pilih ndi? Kowe pilih ndi Puntadewa kakangmu tilar donya apa pilih kowe keklaske Bagong supaya Puntadewa kakangmu slamet raharja? Nek kowe kepilih Puntadewa kakangmu ora ana, Puntadewa kakangmu tilar donya mergo kowe ngeboti moh mateni Bagong, po ya wis ora dadi ngapa. Ora dadi ngapa ning aja takon dosa Werkudara. Yen to kowe ora gelem nglakoni sing wis tak dawuhake iki mau. Ora mung Pandhawa dhewe sing ngrasake yen to wis ditinggal dening Puntadewa. Po ning kawula negara Ngamarta. Uga bakal ngrasakake mergo ditinggal nalendrane. Ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Jur aku kudu kepiye? Mangkat, po mangkat. Bagong dipateni dadekake tumbal supaya ing kala ketemu Mbak Yu Muwara Drupadi. Wah, Bagong aku njaluk ngapura. Durna ki mau sore kaya ngrungkupi Pandhawa kok bareng saiki wis rada wengi. Pandhawa arep dipateni tenan. Wah, sampean niku ampun meremehkan kalian kula. Kula niku arep wong tuwek bojo kula ayu sing sakniki. Ngono nggih. Domange ngeyel. Ngaten Kang. Nggih. Pun ta, mengkene nganti Bagong wis kelakon dipateni karo Werkudara. Mesti keluargane bakal sedih. Nggih. Petro ngerti Bagong mati, Petro layat. Nggih.
Petruk sedih. Sedih kembange wong lara. Petruk lara njur mati. Nggih. Petruk mati gareng layat. Nggih. Gareng mulih sedih. Bojone Petruk dipek. Oh. Sampeyan ki senengane kok ya ngono. Gareng sedih, gareng lara, gareng mati. Semar yo layat. Nggih. Semar lara vertigo. Tangi turu mergo sedih. Nggih. Sedih ngeling-eling batine anak-anake. Nggih. Mlaku ning ngarepan gloyor semboyoran vertigo. Nabrak tiang listrik gagar otak ndase modar. Pandhawa ora duweni kekuatan. Mbah Puntadewa. Weruh Semar mati sak batur-bature. Puntadewa sedih, Puntadewa lara. Mlebu ICU. Ora entuk pertolongan. Bablas modar. Mbah. Kari Werkudara sak katang-katange sedih kabeh, lara kabeh, modar kabeh. Werkudara weruh Puntadewa kakange ora didaya merga weruh bature mati kabeh. Werkudara sedih. Nggih. Werkudara lara. Janaka yang ngono. Janaka weruh Werkudara lara, Janaka melu lara. Mangko sampean ngerti dhewe Janaka ki larane wis kena ditebak. Oh, larane napa? Janaka ki bojone akeh ta. Wis nek ditebak larane apa iso ditebak. Nggih, nek Lion King. Lion King sak geleme dhewe Langge. Lho kula Setiwa yang ngono nututi motor kabeh. Wah lah. Angel micut wae ngranti nek ora mateni Pandhawa. nek nganti anak Prabu Ndarawati duka. Pun sampean niku mboten sanggagas menika werna ta? Sing baku napa sing dikayuh napa sing diomongke niku mengke bakal kesembadan. Ya nek kelakon nek ora senengane sampean niku kok sedaya namung pangalempur dumateng kadang-kadang kula para Pandhu kagem Prabu Kano wonten timbalan. Prawi sak menika ngantos kula aturi nyekseni kemawon panjenengan kula aturi nyekseni aturipun ingkang rayi. Menawi sak menika mangke ngantos pangandikanipun Bapak Durna boten numusi kula lan panjenengan kedah merantasi. Aduh. Ngapa Kang? Kok kula mak tratap. Ayo sampean ki senengane gawe kareti sampe kok ora nyambung. Mosok kok mateni Pandhawa gampange kaya Mbok menapa? Sing paken sak menika sampun purna kewajiban wonten ing pasewakan negara Ngastina dinten sak menika. Kula aturi piparaken pasewakan kemawon. nggih. Tripate. Nun. Anu budal kang padha seba. Wis. Men kono wae sampean ora sah muni. Nggih, monggo anak Prabu. Paman Pati Arya Senguni wonten timbalan nggih. Kadang sampun purna jejiban kaparajan negara Ngastina. Budal kang padha seba ingsun kuntura ngedaton nun ngestaken dawuh nggih keparing nyun pamit madal pasilan. Kang atos-atos Paman Pati Arya Senguni sampun kados lare alit kaya wis ora ana dawuh maneh Paman Pati Arya Senguni.
tumbal ning adhawuh Kakang Mas Werkudara. Kados pundi kabul kawusananipun Paduka? Anggen Paduka nyuwun pirsa kelawan Bapu Nemban Durna babagan Kakang Mbok Ayuwara Drupadi ingkang sakmenika nilar kaprajan negari Ngamarta. Aku wis oleh gawe. Nek aja kaget kowe tak omongi. Inggih kados pundi? Durna bapakku ngendikake yen to Drupadi Mbak Yu kuwi isih sugeng. Isih urip sartane durung mati. Nanging Durna bapakku ngendikake syarat seranane yen to supaya Mbak Yuku Drupadi Mbak Yumu Drupadi muncul meneh nang negara Amarta bali menyang negara Amarta. Syarate kudu ana tumbalipun menapa Kakang Mas menapa kebo sapi sato kewan sanes-sanesipun babar bisa dudu. Nanging tumbale ya kuwi wujuding menungsa, wujuding kawula cilik. Wah, jrambrong aku arep omong ora tekan atiku. Nanging bareng Durna bapakku matur yen to luwih milih ngeboti Nalendra sing koncatan garwane tinimbang ngeboti kawula cilik. Aluwung ilang-ilangan nduk siji kowe kelangan Batur Janaka. Kenging napa Paduka paring dawuh mekaten Kakang Mas? Wah, sing digendikake kawula cilik ya batur sing digendikake Durna bapakku kanggo tumbal syarat srana supaya Mbak Yumu Drupadi iso ketemu iso bali meneh ana negara Amarta. Ora ya mung anake Semar sing ragil ya kuwi Bagong Jlambrong. Agyatri sangga pirangu rinanggul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Aduh Kakang Mas kenging menapa kedah Bagong ingkang dados sarana ijolipun Kakang Mbok Ayuwara Drupadi. Wah, aku dhewe kaya ora tekan arep nglakoni tumitah iki. Bagong kuwi gedhe lelabuhane tumrap aku. Kowe dhewe uga ngrasake sithik akeh tau tate dimong dening Monokawan Bagong. Aku kok sing kawit cilik dimong dening Bagong, Petruk, Gareng lan Semar. Lah kok saiki mung perkara awake dhewe goleki Mbak Yu Drupadi. Kudu ngeklasake karo uripe Bagong. Nanging kados pundi kemawon Kakang Mas kula ugi mboten saged sartanipun mboten sagah menawi kedah kecalan dumateng Monokawan Bagong Jlambrong wonten timbalan. Kowe pilih kelangan Puntadewa kakangmu apa pilih kelangan Bagong? Nek kowe kelangan Bagong, kawula ngestina tentrem, Nalendra ngestina ayem, slamet uripe. Nanging yen to kowe milih Bagong, kowe ngebotke Bagong sartane ora gagas Mbak Yumu Drupadi sing ilang. Wah, kawula sak negara Amarta ora bakal bisa tentrem sartane bakal nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung. Liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten ngendikane Durna bapakku yen to ngasi Puntadewa kakangku mbarep kelangan karo Mbak Yumu Drupadi, mongko ragake diupadi ana ngendi dununge. Wah, ora ngasi setahun, ora ngasi sak warsa Puntadewa kakangmu bakal tilar donya, bakal sirna margalayu Janaka. Sumangga anggo sesumbar mawa lindhu bumi gonjing. Menawi tetela mekaten Kakang Mas, kedah kados pundi malih kula lan panjenengan ingkang kedah ngiklasaken dumateng pepak gesangipun Bagong supados Koko Prabu Puntadewa ugi tentrem stuwin ayem
awit Kakang Bayu Wara Drupadi kundur malih wonten negaring Astina. Wah, rasa suwi-suwi. Ayo digelak lancine mlaku budal menyang Karang Drembel. Nembung lawan Semar anake bakal digawe tumbal. Mangsa burung yen ora diolehke. Wah, kulan kowe wajibe ngruda parimeksa. Inggih Kakang Mas monggo klondraken. Wasa suwe-suwe Janaka disika mengko tak tututi. Suraya panalinganira lumacaring ratri minenggak sangkanira kapisanan aning perang Brontoyuda lole asta pertopan sarugi pol manyar-manyar june dungkul wana alas-alas dadi wana Dipati wonten timbalan Kakang Durna. Sampean mangertos napa mboten Babakan perkawis Werkudara lepun suwan wonten ing Astina menika mboten namung piyambak. Nggih. Nanging kalih Janaka lanika cetha. Werkudara kalih Janaka budal teng Karang Kadrembel. Nggih, Kakang. Mesti nika bakal mateni karo Bagong, mesti nika bakal mbondo karo Bagong. Kuandhanipun dipun pasrahaken dhumateng ingkang abdipun Begawan Durna. Nggih. Lajeng keparingipun kados pundi? Ditonton kahanane Werkudara kalih Janaka. Aja ngasilena lho Dipati. Nggih, Kang. Kula dherekaken, Kakang. Wis ket mau jam sore kepiye? Jam 5 sore awake dhewe praptana ing Taman Sari Negara ing Giri Kadasar. Bareng nyumurupi kahanane Gustimu Gusti Ayu Wara Drupadi. Kok ket mau jam 5 sore urung gage jugar nggone sungkawa ya nduk. Aku dhewe ra weruh. Mbok menawa sedih nampa lakon sing kudu disandang, Mak. Lah iya. Ning ya kepiye maneh sing jeneng Ratu Gustimu Sinuwun Prabu kala sereng kenek wis kecenthok wanita wis angel tambane. Ngono. Mbokmu iki lho dhisik tau nom tau dadi nom uga ngrasake kaya Sinuwun Prabu kala sereng. Iya. Bapakmu dhisik ki tak kodhe ora peka-peka. Ngono. Nganti kok ngelan lehku golek serana nguyak-uyak nduk kepiye carane supaya enggalo iso genti tresna karo mbokmu iki. Ngono ya. Ora ngono. Ning kok ora kaya adat sabene. Iki wis ana 3 sasi Dewi Wara Drupadi mapan ning negara Giri Kadasar kok sepisan wae aku ora tau ngerteni Dewi Wara Drupadi ki nembung dahar ya ming nek dicepaki ya didahar dene ora ya ora nembung nduk. Ya mbok menawa wegah mapan ning negara Giri Kadasar. Ya masak yang ngono. Wong awake dhewe iki ya wis ora kurang nggone
Nyugata apa wae wulu wektu saka negara Giri Kadasar wis dicawiske kabeh. Ngono. Ning ya urung iso tumambuh, urung iso manut karo awake dhewe. Mbok menawa ora trima sartane moh sedih mergo diboyong dicitra Dringsira Prabu Kala Sreng. Diomongi tresna ki abote kaya wong nyangga bumi. Ngono. Mbokmu iki dhisik arep oleh bapakmu ki angele ra sebuene. Ngono. Angger kocap glenak-glenik jagongan wong loro ki sing baper sing tuwa-tuwa. Ngono. Anyel aku saya neh kimpul kanjel dipathak watu. Wis ora apa-apa. Saiki ya wis kaya ngono kae. Bisa ta anu dhewe. Lah iya yo. Jan rada angel. Ora yo. Jane yo wis suwe janjane iki wis suwe. Iya. Lewani-wani agak arep keri-keri. Oh. Malah iki Ratu Gustimu sungkawa. Gusti kula aturi jugaranggenipun sungkawa. Mbok sampun sedih niku sing dipikir napa? Kula ingkang abdi kambanan menika kepaling cumadung dawuh sertanipun ungsung pawarta Gusti Ayu menapa ingkang dipun penggalih ngantos paduka sungkawa kados mekaten Gusti. Gusti kula aturi ngemut. Gus kula aturi emut Padha wae. Emut terus ngemut. Aku gah. Mengko ora prayoga. Gusti Ayu kula aturi emut ingkang abdi pun saras nyadong dawuh. Ngene kok alas ngene ora. Boten apa-apa, ora apa-apa Gusti kula aturi emut Gusti. Sumangga hanggru sumbar mawa lindhu bumi kunjing kumaluduk maluduk guntur ketuk Dering ngantos paripun ingkang sami balwacana kasar geger njaba nggih rawuhipun Sang Nata Prabu Kala Sreng pihak-pihak sanggir pun padu dulu. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sura maruta pawana bana maragana samirana lan marayang wisikan magulingan lima Allah taala Ilam-laman berjiwat boyo merat boyo ingsun senremet dadi andika Drupadi Cahayu ayo wis suwe wis ana 3 sasi kowe ndak boyong ana ing negara Giri Kadasar kene ayo kok urung ana tandha-tandha kowe tresna karo aku Drupadi kurange kepiye aku ki dadi nalendrana ing negara Giri Kadasar Nadyan ta wujudanku buta ning aku sugih mblegedhu brewu ayo para Drupadi aja meneng wae kowe wah edan wong tanah Jawa ki pancen wah produke apik-apik ya mung lagi ngerti iki aku weruh ana wong wadon sing ayune ora iso ngungkuli wong wedon liya. Wah, la taala. Drupadi. Wah, edan.
lit muning nuwun sewu sinuwun menika artosipun menapa kulitmu kuning ngaten rong mungir niku napa irungmu bangir Drupadi mbut mureng menika menapa rambutmu ireng janges ora salah wah edan iki ana weruh wong wedok sempurna kaya ngene wah ora ana wong wedok liya sing iso keduga iso ngrubuhake bebeteng jiwa kanalendrane Prabu Kala Sereng kejaba mung kowe Cahayu ora Drupadi ayo manuta kowe tak pek bojo ora Drupadi aja meneng wae nolea wara Drupadi iki calon garwamu wara Drupadi manudya yutama ngambar arum ing kusuma ora salah wah edian wah ana wong wedok kok wah waduh iki weruh barang apik wah edan Drupadi bapakmu dhisik leh supit nendi iso anak-anak ayune kaya ngene wah edan wah sinome wah mongko bathuke ketutupan sinom wah katon le kowe ayu tenan Drupadi drijimu dawa-dawa wah ora iso mbayangke iki nek pok nggo wah edan Drupadi ora karu-karuan wah ya dalah wah rambutmu ireng janges mongko gandane arum wah edan Drupadi ayo gage omongo kowe matura kowe ngomongo karo Prabu Kala Sereng Drupadi aja meneng wae apa Prabu Kala Sereng wah dalah wah le nyuwara kok alus ora sebaene ora kaya wong wedok liyane wong wedok liyane dijeluki jenenge ngopo le nyauri ngopo nyo wah kok beda karo iki wah pancen kowe sang tak idam-idamke wis Ratu Gusti Mangkir wis gandrung ya ngono kae wis sakbene awake dhisik ya tau nom ngono kae wis sakbene sak geleme wah ya Drupadi ayo aja mung sitok loro kowe ngendikan aja mung sitok loro kowe omong-omongan ayo manuta kelawan panjaning sun kowe tak pundhut garwa kowe njaluk apa tak turuti waton aja njaluk sandang karo pangan waduh wae wela dalah kowe njaluk apa wae tak turuti nadyan to negara nggiri kadasar ngibarate separone mbok jaluk wah aku lila Drupadi aku lila ayo kowe njaluk mas kawin pirang gram kowe njaluk mahar pirang juta ayo panjenengan sun saguh nggayohake ngibarate panjenengan sun iki Nalendra Gung Binethara Mblegedu Brewu Bondo seprapat jagat iki kagungane Prabu Kala Sereng kabeh ayo matura supayane aku iso mundhut garwa kelawan kowe aja mung meneng wae Drupadi wah edan sinuwun Prabu Kala Sereng wah edan ban rene hak kethak ndasmu ana sing anu kono kok sing arep dikeplak kene lho
Wah, edan ana wong wedok lagi iki, wong wedok apik tenan wujudane. Wah, Drupadi kowe dangu karo aku. Iya, Prabu kala sereng. Ayo kowe gelem tak pek bojo apa ora? Iya, aku gelem. Mbok pundhut garwa. Nanging aku njaluk kowe nglakonana siraman Jamas Pitung Sendang. Wondene sendang mau kudu mapan ana ing ereng-erenge gunung cacahe 7. Yen to wis rampung anggonmu resik jiwa ragamu menyang endi meneh parane Drupadi jero ora ana ingkang nulungi kelawan aku. Kowe ketuga jamah kelawan saliraning Wara Drupadi. Wah, ora dalah. Wah, njaluk pamit Drupadi, mban kowe. Jaluk pamit kabeh wulu wektu negara nggiri kadhasarti cawisake sedhela maneh panjaning sun bakal kelakon jauh karo Dewi Wara Drupadi. Hei, hei, vertigomu kumat poyong. Nyalana ndas mung cilik diketak sak serune mongko nganggo akeh. Edan. Ana mban wonten Jawa Gusti Ayu. Ayu Tamara gage rem-remen penggalihku mancing ana ing sakjroning taman sali. Nggih Gusti Ayu Majan. Sinuwun Prabu kala sereng nek wis kocap tresna karo wong wadon wae ora ana sing bisa nyuwawa. Lah iya mak kaya aku dhisik ya nduk. Ya. Padha wae karang sing jeneng tresna ki abote wong nyong kaya wong nyangga bumi. Milih ora madang, ora ngombe, ora turu. Ora melek nek ora keturutan tresnane. Tak ya ngono. Tresna ya kena ning penting aja ngasih kaya kimpul. Bayaran wayangan dikekke kabeh acotone. Wis bareng ditinggal ayo wis klekus. Mula ki sing sak madya wae. Kaya aku iki. Ketemu ya apa perlune ora werna-werna. Aku no ketemu njur check-in. Ora ngawur kowe ya ora aku ya ngomong apa anane. Ora aku ya ngomong sak nemuku sak kecandakku ning aja ngasih kaya kowe. Dinggo pengalaman, dinggo kaca benggala. Oh ngono. Wis ayo lelipur karo Gustimu Ayu Wara Drupadi. Iya. Mban wonten Jawa. Ning buryen ning lawuh apa iki ngelih hakiki. Hakiki lho aku ngerti Gusti Ayu Wara Drupadi takon buryen ning lawuh apa. Nggih wontenipun wonten ing mriki menika najan negara gedhe wonten ing mriki menika wontenipun namung sambel bawang kalian triwul. Kalih menika kala wau dipun betahaken petih. Karo sapa nika? Kalih bapakne Maratua genduk kula niku. Ngono mban nggih. Bondah. Nggawe kula dherekaken mriku sak ontene nek jenengan kersa nggih mangdahar nek mboten kersa nggih kula dahare mergi kula nggih ngelih. Padha wae mban yo wis ayo bareng-bareng. Kembul bujana sak anane yo mban nggih kula dherekaken Gusti. Akatang rayong nyambut gawe.
Jawi. Aku kuwi dianggep apa? Sida dikeplak, sida disalahke. Sak geleme usul dadak. Atriku mulung mangrompak ing wadya Kurata kuroreh kakiri ronanggono magawe gelar wang-wang Wala talahe bocah tumenggung lan kowe patih rumeksa praja wonten timbaling adawuh sinuwun Prabu kula Seneng Paduka ngawe ingkang abdi ing kepatihan pun rumeksa praja. Wala dalah sedhela meneh. Wah. Edian. Wah. Lah ora betah aku. Wah, mongko spring bete anyar kae. Wah, edan. Drupadi gelem tak pek bojo pati. Waduh sinuwun. Nderek mangayu bagya. Awit badhe kelampan anggenipun Paduka tresna satepun badhe ndhawuh kalian Dewi Wara Drupadi ya dasar para nyataning Drupadi njaluk kelawan aku supaya aku nglakoni siraman Jamas Pitung Sendang wonten sendang mau kudu mapan ana ing ereng-erenging gunung kamangka cacahing 7 Patih wonten imbalan ora sasuwe-suwe ora sawalang ati gandeng bakal kelakon kegayuanku kabeh tontonan ning negara ngiri kadasar ditanggap kabeh ketoprak ndangdut wayang wong wayang golek wayang beber kabeh ditanggap suka parisuka panjenengan ingsun bakal kelakon jawab karo Dewi Wara Drupadi. Ngestaken dawuh ya mangkata ora usah mikir ragat, ora usah mikir dana prabya sing baku kelakon. Nggonku jawab karo Wara Drupadi apa wae tak lakoni Patih. Oh, aku budal Patih kemanggil rupa mau. Oi! Kula nuwun sewu kadoro tasih. Kula nembe makdeg ati kula kratapan nampa ature Bagong. Lah kok niki mboten kaya adat saben Dara Janaka rawuh mriki kanthi pasemon ingkang kados mekaten Den. Kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa? Kakang Semar Badranaya kula uruhananira Kakang kahanan negara Ngamarta lagi ora apik. Mboten sae kados pundi? Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi
murca saka negara Ngamarta ilang. Wis ana 3 candra iki Kakang. Mari den prayitna semurire seka bali. Nggih. Lateng pundi dununge Gusti Ayu Wara Drupadi? Wah, Dipolitan. Nek aku ngerti dununge Drupadi, Pak Yuku aku ora tekan kene. Lah pripun to, Den? Wuruhananira Kakang Semar. Duk nalika semono Kakang Mas Werkudara wis ngrawuhake Brahmana Sewu Sugata Kinarya ngupadi dununge Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi, nanging ora ana uga siji wae sing bisa nemokake papan dununge Mbak Ayu Wara Drupadi. Tumuli Kakang Mas Werkudara sowan marang ngersaning Bapa Durna supaya nampa utawa goleki dununge Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Lajeng kados pundi? Dumadakan Bapa Durna Waloka panjenengane antuk sasmita yen to Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi isih sugeng, nanging syarat sranane kudu supaya Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi bali menyang negara Amarta. Kakang aja kaget kudu nganggo tumbal. Lah tumbale pripun? Sampeyan rawuh mriki mesti ajeng ngundang kula ken ngijabke uba rampene to. Nggih ngaten to. Ingkang baken sedaya sampun komplit menika kula pun kantun jurung mamuji Den kados saben ingkang sampun kelampahan negari Ngamarta. Ora kok wujud sato kewan kang dadi tumbale Kakang, nanging wujuding kawula cilik. Kawula cilik. Ya ora lon ya kejaba amung Atmajamu Ragil ya kuwi Panakawan Bagong Kakang. Iblis lanang. Aku dadi sampan ngendika kaya ngono. Niku jarene sinten? Iki ngendikaning Bapa Begawan Durna. Durna kok sampean percaya? Nuwun sewu. Durna niku sampun merambah makaping-kaping ajeng damel cintrakaning pepunden-pepunden Pandhawa. Durna niku pun merambah makaping-kaping ajeng damel sengsaranipun para Pandhawa. Lah kok sampean tesih percaya wae? Wah, Semar ora sak gelem dhewe. Durna kae bapakku sing menehi ilmu karo aku. Banyu suci Perwitasari kabeh saka Durna bapakku. Niku rak ming Durna sing ndhawuhi. Banyu suci Perwitasari niku sampeyan piyambak sing ngupadi. Mergo sampeyan diparingi kalih Sang Ruci Bathara niku lek sampeyan budidaya dhewe, ora kok mergo Begawan Durna. Lah kok nek sakniki sampeyan percaya kalih Durna, nuwun sewu Den, dipun gelar, dipun gulung. Ampun waton gebyah uyah nampa crita. Durna niku mung tukang ngapusi, Durna niku cangkeme sok ndobos. Semar menika apa ora? Mboten. Wah, keladuk kowe nyamah asmane Durna bapakku. Lah kok dadi mpen mono musika, kowe arep dadekke tumbal. Lah kok dadi mpen mono musika. Ngapa? Aku nang arep dhewe malah ora krungu informasi. Kowe arep dienggo tumbal Ndara Werkudara supaya Gusti Ayu Wara Drupadi bali menyang negara Ngamarta. Tak urus iki rek. Bremara remangus wamya ambrengeng keti karunan kasubur Jrenggeng tumingan dendeng sanggup seliring malih 6 apa ya Ndara? Heeh. Pripun Ndara? Bagong malang kerik tanpa tata krama. Kula mireng nek kula lajeng dadekke tumbal. Nuwun sewu. Carane cacing kepidak menungsa ora ngrasake lara ning butuh bales karo sing midah. Nek sampean mriki ajeng jagal kula ajeng mang dadekke tumbal. Nuwun sewu napa ora nek wong liya to, Den? Kula niki pun kelara-lara. Urip kula niki
niki pun sarwa gratis. Anak bojo kula butuh mangan. Bendina menjakake kula lan nek kula ninggal anak bojo kula sing ngopeni sinten? Manuto. Luwih becik aku ngiklasake kowe ilang-ilangan nduk siji tinembang Kakang Mbok Ayuwara Drupadi ora bali nyanugara Amarta. Gedene Koko Prabu Puntadewa ora nganti setunggal warsa bakal tilar donya. Ah, rasik aku. Mbok sampean iki mbok ya aja ngoten. Durna niku mboten samang percaya. Durna niku mung tukang ngapusi, tukang icok-icok kok sampean kaya ngoten niku. Wah, Bagong ora manut Aida. Mlayu to mlayu mlayu to Wah! Aduh, piye kae, Pak? Bagong kae mengkone kecandra. Wis. Ora usah gerobyakan kok. Lho, bapakmu wis santai kaya ngene. Mergo pancen lakon iki kudu dumadi karo Bagong. Bagong kudu nglakoni lakon iki. Njur pripun has dinteni wahyane mangsa ngono le. Iki aku ora menggok ngiwa. Kecekel tenan iki. Santai. Ulah kuwi ndoro berkudara. Ndoro Janaka. Aku kudu ndelik. Ora kena nyuara apa-apa. Duh wetengku mak penjelup krasa ngentut iki. Bagong aja minggat Ketiwasane kowe. Wah! Suram diwangkara kiken Repangos kang layun Tinyeneng memanis Wadani layun Kumalku cemurarap Wah, jan wis kok ngrekosati men lakone Bagong. Pak kowe kok gur meneng wae. Mlayu rono kecekel Ndara Werkudara Ndara Janaka bareng mlayu rene segara. Monggo tak sawang kok katon iki akeh iwake. Wah, aku kudu piye? Dewa nyuwun pengayoman Dewa. Kuwi piye? Mlaku rono kleru, mlaku rene modar iki nek aku nyemplung segara ora wurung iwak-iwak gedhe nyokoti aku dadi pangane. Nek dipikir kok aku timbangane urip nggo tumbal ora entuk kasuwargan. Aluwung modar ning segara. Nek dipikir nyolot segara engko nek matine mati nglalu. Ning beda ding mati nglalu disebut nglalu ku nek glelep pancen sengaja. Wes tekate neh nyelametke anak bojo, nyelametke awakku dhewe. Wes ora mikir apa-apa, butuh slamet. Urip ya urip, modar ya modar, ora urusan aku. Wes adem ora sebane ana banyu.
Waduh. Wah, selamat tinggal Petra. Wis gelem wae. Aku ana lho. Lho wae gedene. Wah, danane. Wah, iki ora gage cekan 50 aku nglangi kae eneng lemah sithik-sithik kae ra. Kok dadi nang lemah. Mongko isih adol aku nglangi mau. Kuwi wit ora pangling. Lho. Sapa sing ngentas aku? Adalah perkensang waruda yang pak pang. Lho. Wis iki sapa ngerti iki swara demit. Waspada. Aku wis nggo keris. Kiai Senggol Modot. Sing ana sing nyuwara. Bagong. Bagong ulur ingkang prapta. Sapa ta? Jenggol kita. Edan. Kono teko nang teko jenggol kita kowe. Ulur iki dewa. Wah. Dewa ta. Iya, aja gelem dewa. Bukti kula kunjuk pukulan Bathara Brahma jenggol kita kowe. Kudu Bathara Brahma, sinten? Bathara Yamadipati. Saya ngawur ora Yamadipati kok kaya ngene ra. Dengane ra. Bagong. Kula. Kula ingkang prapta merping kelawan jeneng kita, merga kahanan ana ing Kayuwangan Suralaya kontring. Kahanan ana ing Kayuwangan Suralaya gara-gara hawa panas tumandun ing Kayuwangan Suralaya. Sing disababake merga pamotah kita. Ngatas kelawan dewa njaluk pengayoman. Mula panjaluk kita ulun nudanani. Serius? Iya. Pas ulun gara, dewa kok gara. Kula niki niku janjane niku ajeng dadekke tumbal kaliyan Ndara Werkudara. Iya ulun wis pirsa. Nanging kita kudu bener. Kudu pranggon kita mlaku. Anggon kita tumindak. Anggon kita melayu kudu bener aja ngasih ketemu karo Werkudara Janaka. Ulun iki bakal ngayomi kelawan jeneng kita. Wah, matur nuwun Bogor. Wah, mboten nginten babar pisan menawi panjenengan ingkang nulungi kelawan kula Ulun. Ya, matur sembah nuwun kowe ya. Wadah-wadah kita ki sing kaya warna-warna wae lakon. Nggih sampun lakon niku wajibe dilakoni. Wis kita bener mlaku mangulon iki. Kenceng aja menggo. Nggih. Sabanjure kita bakal prapta nang negaring Giri Kadasar. Ya kuwi papan pileng kae Prabu Kalasreng. Nggih bar niku Prabu Kalasreng kudu mbok pateni. Sabanjure kula pateni kula sate ngoten Gus. Aja sak geleme dhewe kita. Sabanjure kita pateni sandangane Prabu Kalasreng kuwi nggonen. Oh ngaten. Ya. Carane kula mateni niku pripun? Kula niku wong ora ndek kadigdayan. Ulun kita ulun paringi pusaka aran Kalung Robyong Kencana. Wah. Napa ulun? Aran Kalung Robyong Kencana. Kita keprukana nganggane Prabu Kalasreng sirna Margalayu. Pun rasa suwe-suwe kula nonton kalih. Ora tak gak tambah nono, Bagong.
swami ngambreng ngeng kate karonane ngaswose kalung kok ngececeng kita aja sembrana kita kuwi pusaka nggene kok kula gumun pusaka kok iso kaya ngene pusaka kalung kok ngene iki ale nganggo kepiye kuwi wujudane ngrante nggih ning rantene ora ana mbok ya aja ngene iki lah mbok ya nganggo apa ta apa ya sing bentuke iki kalung ngono kalung kok ngene iki kita aja sembrana wis ulun kundur makaya kan kita budal nerusno lelakon kita Bagong asik ditulungi dewa malah oleh dompet aku wong wedhos kowe balik kira kok pirsa sampean kan bocah ngerangkul aku jebule nyaut dompetku bocah kok copet kaya ngono jan kula mantan copet makane ndelik ora tau kunangan to kula niku lah ngapa-ngapa kula ora tau kunangan waton aja ngasih HP kula keri teng omah nanti keri cilaka temenanan ora balik nggih wah jane iki isine STN barang kare lera lah dewa numpak motor sak gelem ki ulun pun iki kula balekke enten BPKB-ne barang ngene iki ya ngene kok sampean kok nyimpen fotone bojo kula ngawur iki garwa ulun kok ya widodari oh jebul dewa kuwi ana sing bojone elek barang hus ora usah diomongke ning kene persis padha ke ora glombior separo raine ya Allah ngawur gawe wis ulun kondur makayangan dumah bojone munggah saka Pakiwan yes TKT nglakoni lakon ya ora tak gawe sedih ndara Werkudara pancen arep gawe cintrakaning Bagong ayo gawenan nek iso sing penting Bagong ki niate apik ora ndek kleru apa-apa wis tak mlaku mulan mbok menawa entuk trontong-trontong sulai kepada oh Putra Pandhawa tata gate Wisraya Indriaksa Sara Maruta Latala wah kepasang yudya katujuh ing inunggonku ngopadi sendang pitu cacahe oh eneng dalan ketemu mangsa wah mongko ginuk-ginuk tak sawang daging akeh daging gundulmu kuwi iki lemak wah Latala aja iki mung gajih tok pangan mung ngendal cangkemmu kuwi sapa kowe buta aku Prabu Kala Sreng wah iki sing tak golek kowe golek karo aku ayo kowe arep ngejawab wes di negaramu tak jaluk kepiye negaramu tak jaluk oh mangsa Baranga kowe arep njaluk negarane Prabu Kala Sreng ora bakal iso kowe nrenggalane kridaning Prabu Kala ayo tenampuh iki kalung aku iki weruh kalung kok
lain daripada yang lain. Ngedar kowe Prabu Kalaceng. Prabu Kalasereng. Tak geleme dhewe ora. Ben ora tak ge ngene ora sisan tak ge ngemundak bapak utawa aku ora iso tentrem. Anggone sandangane mongso. Waduh. Bajigur mekutane abot tenan. Pagi weruh. Ngene iki rasane dadi ratu. Ya. Aja takon dosa. Ingsun Nalendra ing Giribajra. Nalendra ing Giri Kadasar. Jenengku Prabu Kalasereng ya. Iki tak sengaja tak templeki variasi. Matane prajurit tak cototke tak templeke mbathuk ben. Mosok Prabu Kalasereng tok. Ya ingsun Prabu Kalasereng ya Prabu Jajalanan. Kari dhewe jeneng utu. Kari dhewe jeneng Baku. Awak nganggo jeneng Pathokol Baworsari. Awas aja kewalik. Aja ngasih engko nyebut pakon anu Pathokol Baworsari. Aja ngasih kewalik Pathokol. Aja ngasih kewalik. Amo Suramrata Jemrata. Mereno semupayang ngaruno kadine traning anggarapu sabdaning kukila ringkane kara saged kene tunganing konglir wuwu sing bene panca edan menungso ratan sapa kowe wani gawe keraman negara Giri Kadasar ya iki Prabu Pakon anu Pathokol Baworsari ya Prabu Kalasereng ya Prabu Jajal aduh mekutane abot tenane asem sawoe Patih Giribajra Patih rumeksa praja rumeksa ingsun lakune sangayawara hop awanur angor hop arep apa edan kowe sing wis mateni karo ratu Gustiku Prabu Kalasereng ya dasar pranata ndi negaramu tak jaluk negaramu dadi regemaning riyole tanganku negaramu dadi regemaning Prabu Baworsari ayo langkano bathai Patih rumeksa praja lakon Boy. Aduh. Kalah tau kowe. Irungmu tak kalah kowe. Ora iso ngapa-ngapa. Aduh. Gelem sita ora karo aku. Sinuwun nyuwun pangapunten. Kok entuk siung barang ki saka ngendi iki mau? Iki siung babi. Kalunge Prabu Kalasereng tak templek kene nggon entuk.
Wedan. Rambut barang gondrong. Iki udu rambut. Lah niku napa? Sapu, Duk. Ayo. Ana ngendi durunge negara Giri Bajrata? Giri Kadasar. Monggo kula dherekaken sinuwun. Anjing kraton. Mawur mangawur pangaran acurit iya dalah jagat dewa Bathara ana manut diayu Raden sampean sapa Raden? Raden dengkulmu melocot sapa jenenge? Gusti Ayu. Sampean sinten Gusti Ayu? Kula pun Wara Drupadi. Sinten? Anggi Harmadi. Oh, layak to layak. Patih rumeksa praja. Teh. Ngesaken dawuh. Goblok, patih goblok. Ratu Gustine Manjing Kedaton kuwi melu. Ora tau melu seban. Nyun pangapunten sinun. Kula ngantuk saestu. Wah. Gendar ket mau nang unung. Gendar ket mau saiki ngantuk. Kayak Kakang marep nanti. Iki Dewi Wara Drupadi. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun panjenengan ingsun Prabu Pakon Patrokol Baworsari. Prabu Patrokol Baworsari nggih. Ya ingsun Prabu Patrokol Baworsari ya Prabu. Kala sereng. Ya Prabu jajalan iki jajalan. Prabu jajalanat ya Prabu tong-tongsot. Tong-tongsot jenenge Petruk sing. Ya Prabu Campur Sari. Baworsari. Wong ayu manuta kelawan pun Kakang bakal sun pundhut garwa. Ayo. Gelem apa ora wong ayu? Inggih kula purun kemawon. Allah lem-lem perjiwat boyo merat boyo ingsun boyo darat. Ya marata kake wong ayu wong ayu manuta kelawan pun Kakang Manjing jroning palakrama apa rumeksa praja? Mboten rumeksa ingsun lakune Stanga Yawara. Ana ratu kok kaya ngene. Piye guneman piye mboten. Wonten ratu kok gagah pideksa bagus kados ngaten. Dikira aku ora krungu ngene. Wong kok senengane ora. Ayo manuta sun pundhut garwa. Kaya lagu Rara Jonggrang kae. Wes. Patih wonten dawuh. Kowe iki dijeluki kok ngono kuwi wae. Ngantuk sinun. Rombonganmu kon meneng dhisik. Iki udu era Ramayana ya. Domonge ya manuta sun pundhut garwa wong ayu. Wanaja yutama ngambararum sangkusu Allah. Inggih sinuwun kula purun dipun dhaup kalian panjenengan nanging kula dereng purun lelati kelawan ngandika
menawi kula dereng dipun wayuh. Kepiye? Menawi kula dereng dipun wayuh. Ateges sira yayi njaluk dipoligami. Inggih. Ya, mengko tak golek putra putri ing ngendi? Ing Semanu apa ing Ponjong? Apa ing Delingo? Delingo wis nggonaku kok. Wah, nggonamu ya ngapura. Ngene kok ora. Aja semen. Resiko. Nglebak wae. Aja loro. Kowe njaluk diwayu sapa? Aku njaluk goleke kanca kowe sapa? Kula nyuwun supados kula dipun padosaken wayuh. Nggih menika putri cacahipun kalih. Jenenge Putri Ngamarta inggih menika pun Dewi Werkudara kaliyan Dewi Janaka. siap. Lho, pake jaket abang trok jleng. Sangka antusiase. Pak Dukuh kowe iki. Hah? Pak Dukuh budhek. Kepiye nek aku budhek mboten sing. Mboten. Mboten sinono, padha aku ora reti. Sing jeneng perangkat desa kuwi wis enek sebutane dhewe-dhewe. Ngaten. Nak Dukuh ya. Nandika arep takon. Ngaten. Nek Pak Lurah ya Nyandira ngono. Nek Pak RT Nyandite. Nah, jadi tak takon nek Pak Care. Waduh. Mboten wantun kula. Ora wani kowe patih kowe rendahan kok kowe anu ya. Ya pun Kakang mangkat ngupadi apa sing kita jaluk. Ning ayo. Garwaning pun Kakang wong ayu ndak aturi manjing telenge ngakek. Tak gawa ana ing negara Ngamarta. Inggih. Ayo wis ora sanggo iringan. Inggih sinuwun. Sak menika sesuk-esuk inggih. Alon-alon awas, sayakmu keri. Ketoke wadak gara. Alon. Wes manjing telenge ngakek. Masra mrata jaya mrata. Patih rumeksa ingsun lakune Srana Yawara. Wonten timbalan. Ratu kok aneh-aneh kaya ngene. Piye? Mboten sinuwun. Ratu kok bijaksana kan. Wah dikira aku ra krungu. Nggih. Ngadhep rene ora patih ana ing mburi. Ngeslaken dawuh. Sumadung dawuh. Mangkat ning negara Mata. Wigatosipun. Mboyong Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Nyuwun pamit sinuwun. Awas kowe. Kakang Semar Batra nggih sinuwun kok tawang-tawang tangis kaya ngono. Kula bingung kedah kados pundi. Anak kula Bagong diuyak-uyak kali Ndara Werkudara Ndara Janaka kajeng dipun dadosaken tumbal. Ngagem syarat Srana Gusti Ayu Wara Drupadi wangsul kundura Garing Ngamarta sinuwun weladalah. Kuwi jarene sapa? Ndara Werkudara Ndara Janaka niku mung ngenut pangandikaning Begawan Durna. Mun kula model ning mboten kenging. Dinteni ning kene, Kakang.
ngarane ngajuret Janaka inggih Koko Prabu bekti kula kunjuk ya Werkudara ya ngapa kok ting gruduk semune nesu pasuryanmu nika Ndara Werkudara sirahe ora nemplek kelir wah iki mergo keteboke ciut sesuk dijembarke santai mawon enten kula sak rombongan mriku ampun kuatos Den ora gleceka Arjuna ning ngopo Koko Prabu kula menika damel sarana supados Kakang Mbok Ayuwara Drupadi menika kondur wonten negari Amarta banjur kepiye nanging dumadakan ngendikanipun Bapa Durna supados Kakang Mbok Ayuwara Drupadi saged kondur wonten negari Amarta kedah dipun tumbali kuwandanipun Panakawan Bagong Koko Prabu wah edan Raja muntabler kinentap duka yayasinepi netra kocak mundereng andir percaya kok karo Begawan Durna Kresna kakangku ngopo kowe arep ora trima kowe arep ora trima aku ngelek-elek Durna bapakmu Werkudara ngeling ana sing menehi ilmu ki udu kok Durna nanging kabeh kuwi saka pambudidayamu dhewe wah ora sing menehi ilmu karo aku kuwi mung Durna bapakku kowe iki janjane mung dijlomprongke karo Durna Pandhawa ki dadi murite Durna kabeh iki janjane mung arep dijlomprongke karo Durna jajal pikiran wis ora kurang-kurang anggonipun Kakang ki ngelekke supaya aja nganti percaya banget karo Bapa Durna kenadan ketoke katone pendhita apik ning kaising putih mung surban karo kedune ayo Werkudara nek kowe ora trima arep nesu karo kakangmu ayo tandingana nek kok kowe nganti ngeklasake patine Bagong malah kowe kok nganti ndadekake Bagong tumbal supaya Mbak Yumu ora Drupadi bali nyang negara Amarta iki mikir apa ora iki aduh Koko Prabu nyuwun pangapunten nanging sak menika miturut ngendikanipun Bapa Durna meneh ayo ngendikane Durna muni pisan meneh ngendikane Durna ayo muni pisan meneh nyuwun pangapunten Koko Prabu kula kedah nglampahi kados mekaten awit sekedhap malih Kakang Mbok Ayuwara Drupadi badhe kondur endi nek pancen Kakang Mbok Ayuwara Drupadi utawa Yayi Wara Drupadi arep kondur nyang negara Amarta ayo tak enteni tulung kedheping peninggal nek pancen Bagong patine Bagong iso mbalekake Mbak Yumu Drupadi aja takon dosa bedan dadahipun Kakang Janaka Waduh! Sumangga angguru sumbar Maulindu bumi goncing meneng Semar orang rusuh kok gatel kula kepengin ngonekke 6 senengamu kok kaya ngono monggo diwalik ya aja men mboten masalah sapa iki nuwun amin Pak Sanggli Mantabe kula ingkang abdi wingking saking negari Giri Kadasar kowe aranmu kula Patih Rumeksa Praja rumeksa ingsun lakune saya keduren ada keduren ora Semar ngleje wae ket mau menang nggih
wigatine kowe prapta ning kene Wala taala. Sering ngantos kula prapteng wonten negari Ngamarta kula sampun pinanggih kalian ratu. Mboten pangling menika Nalendra Ndrawati. Prabu Sri Bathara Yamadipati. Bathara Yamadipati gundulmu kuwi. Ingsun Sri Bathara Kresna. Wala taala. Prabu Sri Bathara Kresna. Wigatine apa? Kula dipun utus ratu Gusti kula sinuwun Prabu Pathokol Bawarsari supados mboyong putri ing Ngamarta. Senenge inggih menika sesilihipun Dewi Werkudara kaliyan Dewi Janaka. Wah, edan. Woi. Semar. Sumar pripun to? Ampun sak geleme dhewe sampean. Kakang Semar, Kula ditutke kae lakune supaya aja nganti ana apa-apa lho kae. nggih Den. Oi, oi. Oh, waduh ya Allah. Oh, oi. Oi. Oi, oi. Ratu buta sapa we? Ingsun Prabu Pathokol Bawarsari. Satria gagah pideksa. Raden Werkudara. Alah, sayangku cintaku Werkudara, Dewi Werkudara. Ayo manuta ndak boyong. Ayo, ora gremah bacokan ah. Oi, abot wayange. Sayangku sing sijine, ayo tak pek bojo yo ngansani Mbak Yumu yo. Ayo to. Koko Prabu kewiranganku, Koko Prabu. Wirang yo. Ana ratu dicet matamu kuwi. Ana Kresna dionekke dicet. Wah, adalah ratu ireng janges. Ayo. Arep ngopo kowe? Ayo. Endi Dewi Werkudara? Endi Dewi Janaka? Ayo. Endi Dewi Werkudara? Dewi Werkudara, sayangku cintaku wani mateni patihku remeksa ingsun. Rumeksa praja. Ayo aku ra nrimake. Kowe ra nrimake njara kuwi. Andi Dewi Werkudara boyong lak pek bojo mati dening aku. Ratu kok feminim. Mati dening aku, dlang tak minggate rono. Ndi jare ndi cakra kok ora ditokke cakrane ae. Ya ora ditokke.
Oh iya ding sing cakra nggone iki wakepleh-kepleh wayange. Ayo amuk Suramrata, Jayamrata. Mare koten prayitna semuriris kabeh Sinuwun Durawati kepripun Kakang Semar? Kula kae Prabu Patrokol bawarsane ora sing nandangi Petruk karo Gareng ora bakal rampung. Lala Gareng Petruk temandang siap gerak. Glia. Gundelur. Menungso gedene mung sak lengenku. Wae lah dalah jenengan dosa sira. Sabene perbatang serampak ilang kamu tak tundun tak. Iki dadi Mbah Waloya ta iki. Lagu-lagu ora wis rampung gara-garane ora. Arep ngedeke Werkudara kemah meneh apa piye? Iya lentuk mata kono ki saka ngendi? Wer sapa? Kita aja ngawuh gawar ngawer anu ngawur. Ulun Prabu Patrokol Bawarsaya Prabu kala sreng. Rasane kene kok kudu ember barang. Ya kok pitike kloro. Badar. Kita sapa? Kita es ora saku rasane konekta. Bajangan kau. Wes Badar, wes ada kera. Oh menyonyo ndasku tro. Kaya dadak dadi ratu barang terus lehmu oleh mata kaya mau ki ngendi? Ayo lehku nadal nggone perjurit. Kae terus kerismu kae mau olehmu ngendi? Dedermu keris kae mau olehmu ngendi? Ngene perjurit tak potrol. Tak banyu keras, tak bur ngono. Terus tak nggo ukiran keris. Ngawur wis ora. Kepethuk Ndara Ayu Drupadi. Wes, santai to.
dadi karunaning kasmose Bagong senes lho ndadak sing dadi ratu buta pokal mereka itu kula kagol kula nesu kula nyolot teng laut malah kepethuk negara naminipun Giri Kadasar malah kula sampun pinanggih kalian Ndara Ayu Wara Drupadi lanjut saiki niki mapan teng akik kula sayangku ayo metu lakone wis sambung ayo metu yo ayo metu Bagong kowe tak duthuk lho kowe Bagong ana akik dikopyo ayo ngen metu ki kudu di Bagong aku ra edan kowe Bagong sak geleme dhewe pun medal Gusti Ayu medal pun ora tak kopyone ana pancene anu ki ya kudu di seranani niki tengake niki wis gek gak ketokno mesake Yayi Wara Drupadi medal Bagong ora edan kowe Bagong Duh